putra ingkang soleh, putri sing solihah. Niki nikmatun azimah. Bahkan derajatipun putra sing soleh solihah niki Bapak Ibu, niki luwih gede daripada sekedar nikmatun dunia. Nikmat dunya, nikmat bondo iku sih kalah kalian nopo nikmat diparingi putra putri ingkang soleh lan solihah. Mila termasuk menawi panjenengan sedaya gadahi putra kok gelem ngaji, gadahi putra gelem belajar Al-Qur'an, niku tondo alamatun ala hubbillah ilaih. Niku tondo nek Gusti Allah tresno dhateng panjenengan.